nih kalau bawa keluarga. Joss banget. Prodi. Prodi kan jurusan. Prodi biasanya lah cepet. Yang penting kembar harus dan. Ora tau lek kembar. Aku wis anggap ora ora ket mau. Apa tahun iki? Kilo sepeda legend lho iki. Legend opo? Legend rusak e. Legend. Buang kali. Siap. Oke, Mas Ano, makasih, Mas. Mas Ale. Lagi, Mas. Sidik ya, ketoke. Koyo kate Twitter ya. Sidik banget iki ne. Oh, ya. Kayak saiki angel, saiki wis kayak Twitter munggah, guys, sakal tenan. Momene wis ra ento. Aku ben elek kok, aku duwe Twitter 2000 piro, 2000 anyar itu Twitter 2000.